janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ate janji ning saiki apa lali neng gunung tak datangi seka jegong yen menung tak silih jape gunung sokot bisa nyawa keturutan sing digadang dene ora ilang kone padha lara sekar melati jono seka pinulas pindo golek kancono tembene tansah mulat temah lara asmara Jasmara arimambe Mas mirah kula warta
Saning urubismo karya mukti wong ayu pun kakang pamit balastro ya
Mandek iki. Lah mandek piye, Gang? Maka aku putus. Mandek apik. Dreng. Bang. Bang. Iya lah. Ceker. Jadi dia. Bir power. Asyik pedangnya mumet. Langsung gelet. Waduh mani. Hah? Waduh yang merindingi ha. Waduh meneh. Adem terus. Meteran. Plastik banget. Iya. Monitornya simpel itu. Cilik. Iki gawane Saxono iki. Namanya kurang pas. Makane namun di. Cari mau tambero terus tujuannya sudah gitu. Iya. Penerangan. Si ciri tambahin. Jalan apa? Jalan tambero bos. Aku ini ketok ini. Ketake kendangnya nang bunda tuh. Aku tahu ini. Kurang itu. Wah. Tong. Ya, adan. Budak tenan. Arep bener budak itu tok. Arep nyumet memang. Lah iya nek nyumet. Ora kok. Original. Ora no. Iku dong. Tatak tuh tak ding. Deng dong. Ding berapa dong? Dang. Papat. Dang.